Ya. Wong MC bantuan protes ae Mbah Rebo iki koyo mbayar. Iya. Nah, tak bayar saiki ndak ada cerewet ora. Saya tuai saya lali soalnya. Ya. Nah, ngono kuwi lho sembodo. Sinden piro sak yuta? Ya. Nyonya ndak marahi penyakit. 2 kali lho. 2 kali ndasmu kowe. Tenan ya. Tak percaya iki. Ora iso pisan kok. Sama Klaten. Weh bubar weh. Yo gandaneng kosike. Kok 2 kali konjur mudak terus carane ngene iki aku leren le dadi dalang. Wira swasta. Iki lho, ngomong dhewe iki. Piye muni piye? Nah, Ayo iki, wis yang to. kuwi sing megua. Sing Klaten nurung dadi 2 juta. Ya, padake cah tipis.